Rangga Cipta Manunggal. Magita. Ayo, Cah. Rangga Cipta Manunggal. Magita. Eca. Ya.
Wis pirang wis pirang dina rame niki kira-kira lambunge pegel apa ora iki? Pedhot, Lik. Ya, diluk lambung. Pasukan jogete iki siapke lho. Ayo, yo. Ngelok lambung sik ae iki. Yo Mas, jajal. Ya. Yo, yo. Us. Ya. Ya. Oh, iki selak maghrib jane. Adan, Lik. Yo. Waktune sak mepet. Yo Mas, lanjut yo. Tangane kemeng yo luweh ben. Wis rasah perlu direm gaspol. Ayo Mas. Wis. Yo. Iya. Ja, ja. Ja, ja. Yo, teh. Ja, ja.
ki, Cok? Apa, Cok? Yo pasukan joget yo. Waktu jadawa ya. Ya lumayan. Putri Sari Mangge. Putri Suri. Pujaan Sang Dewi. Tiap hari. Man paman tak ewangi nuntut sumur man menawa metu banyune tak rewangi dodolan umur sore-sore kabone ilo cae warna
Kebone Giro leren dhisik. Iki perang papat ya, Le ya. Ya. Pasukan jogete siap. Dadi engko bali iki terus adus ora apa-apa. Kadung wis kemringet wis sore kok. Duduk sik ya. Lah kene copot wae kebone. Duduk sik. Kadek disembelih. Apa kadek dimasak? Kebone. Ya ora Le. Keloi sik, keloi. Ya. Sapa papat ya iki makan ya, enggak ya? Ayo, Cok. Ayo. Joget bareng. Bersama TCM. Ayo. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi ini goyang. Akale jongkir, negarane zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi ini goyang. Sik le. Akeh ada sapa-sapa penonton sing nang ngono. Ada jajase barang apa ora? Iya. Karo iki ki wis diajal mau ya. Akale jongkir negarane zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Akale jongkir negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Ya. Sedelok wae iki ya. Jepuk nafas. Atine kafir, bumine goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jongkir negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jongkir negarane goyang. Zaman wis akhir, langit padang. Atine kafir, bumine goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Dikirake sik ya. Rampungke sik ya. Iki rampungke sik ya. Tekan jarum-jarum. Yo, disingkal yo. Awas. Lo. Sing sareh. Sing sareh. Wah. Ayo. Sik. Tahan sik. Tahan sik. Tahan sih. Rampungke ya. Cah bagus, rampungke ya. Tunggal gunung, ojo ganggu. Tunggal kitab sak syariat. Ojo gandeng ki besian. Awas.
tunggal ingkang saking dusun Banjarsari dipun lajengaken waro saking SWS nggih. Nyuwun pangapunten wekdal molon ngantos saya enten. Mbok bali enten kiki rangsa kalepatanipun kawula sosane nyang nyuwun lumu bareng sih samudra pangsami nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kawula pungkasi wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.